Pecah tinteni bangsa Indonesia bareng rendang cak-cak lho. Ayo kira pecah bagus. Di bang terus sore-sore sowan. Sowan ono mono ruko. Roko Sampoyo Putro. Sajene wakeh bisa iki. Kayak ngarep pendang lho. Roko Samboyo Putra. Diparingi dalan Mas e. Eh. Ayo saya juga diparingi dalan. Menikung gambarakan medalipun barisaning para patih. Patih saking kutha Bantarangin. Anggambarakan sang patih Pujangga Anom Yosinobut Pujanggano. Bicil saking kutha Bantarangin. Tomo Jawa tering merojok berdiri sak puluh balik ngelamar ku semanekan jenjuruk Dewi Soko Langit. Ekam badeng ayo makan ku semanekan jenjuruk Dewi Soko Langit tanpa teripun para buker tono guru. Saking kutha Bantarangin utusanipun gustinipun Prabu Kelana Sewandana. Badhe ayo magem kusumaning ayu jejuluk Dewi Soko Langit. Para kayang, para raja, para menteri, para bupati nganti cacahe raja sewu negara. Engkang sami gandrung kanyuyun kalian kesemaning jejuluk Dewi Soko Langit.
Atmateripun Prabu Kertanegara. Cakap Raga lagi ho. Batarangin ingkang badhe ngayom makan kusuma ning jejeluk Dewi Sangga Langit ingkang dipun dadakan permaisuri Prabu Kloro Sewandana. Cakap ora ketok deh. Iya. Pate bujaga nok. Kaderek dening Temenggung Anom Yudho. Dijel sakit kena mantarangin. Badeng ayo makan kusumarengan jejeluk Dewi Sangga Langit. Milo Dewi Sangga Langit. Gadai Patem Boyo. Sintan toke mawainkan sakit gadai tontonan ikan. Dari kumarang jagat royo. Meningo makin badai pengantok. Kalian kusumarengan jejeluk Dewi Sangga Langit. Milo Prabu Jagalana Sewandana kang gadhah arah-arahan saking Gondo Mantarangin kang jumedhel wonten ing Kunaraja Kediri ingkang kadherek dening prajurit 144 cacahipun kang samenite trompo ingkang dipun panggihani dening Prabu Jagalana Sewandana. Ho ha! Kabul kaya roh nenek bening-beningan. Ayo, ayo, ayo. Ho ha. Ho. La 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 la. La la la. Tanjak geger bocah bagus. Op. Wis ora apa-apa. Pokoke ra gontok-gontokan. Hop. Geger bocah bagus. Oh ha.
ngono nggih. Ayo, hua. Lo, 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 lo. Mayung lampai ro dere akan poro warnaning patih saking kutha Bantarangin. Ganti miring modele. Ya biasanya ngarepe. Piye, Bu? Kok ganti? Kok ganti? Lah biasanya ngarepe. Jajal nang pisan kase, pisan, pisan kase. Biasane tuk tuk iki kok male. Biasane maju to nyang apa samping. Dah, Pak, mikir gak Mas? Mikir kono. Mikir kene. Bubu gak sang ya. Bin. Lah biasane nyang arep kok nyamping nyapa kono? Males. Kok males? Alah, alah karo ngejok ngene tok ya males iki lho. Loh, biasane nyang arep kok nyamping iki lho. Meneng wong iki ya staminane dhewe-dhewe no. Nek males ya males. Oh, berarti awakmu dina iki mek gak kondusif iki lho. Kurang kondusif. Kurang kondusif. Saiki nyang arep sik ganti nyang arep. Ayo, ndang digawe nele. Ah, nyang arep ganti. Aja nyamping yo gak penak kok. Males. Oh, nek ndi? Maju males. Loh, males iki kok dadine male gak penak. Lainnya oh, biasa nang ngarep kok. Ayo nang ngarep sik. Nah, engko nek wis bar nang ngarep terus kayak nyanyi. Yo. Sik, nyanyine garap sik nopo? Oh, kok sik kono tak kok nyanyi sik. Iki lho, iki lho, lho. Lah kono durung nyanyi kok. Ateng ben cerot. Ah, yo nang ngarep yo. Yo. Tak omongi. Ki meng sing benakne kathokmu sapa? Hah? Benakne kathokmu sapa? Ayah. Wah, ayammu kok gak kondusif to wong kathok balapan barang ngene kok ya digawekne anake iki lho gak awoh. Memang selak susu bul. Selak susu. Lah kancane kabeh wis mari dhek go mari dhewe kok. Iki ngono ya terasa salahku om Leri. Lah aku dikon mlebone kathoke anakku aku ya lali yo. Dadi lali gak go kathoke bojoku sungung-ungu ketahun gong. Kok kathok to? Kok berarti gak digawani kathok? Iya. Lah terus kathok sapa mbok gawe mbiyen? Beh. Mangkane lho dudu nek dhewe ya gak pas kok. Yo ra apa kebake balapan. Yo. Sembarang nek tek dhewe ya gak pas, gak penak. Nah jale ya. Heeh, iya. Wis angkas ya. Wis angkas. Cerut. Ayo tek wis angkas yo. Aku nek kono ngomongi, hah? Cerute sing pindah apa pindah, Bul? Cek dong, cerutnya pisan mau pindo? Pisan mau pindo?
Cerut, cerut, pisan mau pindah? Pisan. Oh, pisan. Pisan, pisan nih. Tapi yo gak penak nek pisan itu go. Penak pindah wi lo. Dong tak ndong dinto, tang telu tong. Cerut. Balik ora iki. Ayo jajal, jajal pisan jajal. Ayo teh. Ayo jajal pisan. Cerut. Yo. Pindah penak bae. Yo. Ayo. Ya sing tuwek-tuwek keri. Wong iki lakone jerung mari kok sing cilik kok. Nek lakone sing cilik mari gede sing tuwek. Yo. Hot. Gak penak iki. Jaremu jerukmu pisan tapi ganclengmu pindhok noe. Eh. Hei. Jerut, jerut. Lah kok jerute pisan sing pindhone molor rek. Berarti berarti penak ping pindho. Hah? Berarti penak ping pindho. Ping ping telu ya le ya. Jerut, jerut, jerut. Ngono ya. Ping telu. Ya ya ping telu ya ya. Balik ya muter. Ya. Yo. Ah, digawe sik topenge. Ayo. Benak nopo, Bu? Lah kok opo kok? Ora apa-apa. Oh iya. Wong anak kesetrum ya diumbar yo. Yo. Eh, Trut. Yo kok tambah-tambahi lho, Bul. Wis, kok yo. Ganti gerangan nih. Pasif. Ganti gerangan nih. Di dalam. Alumi rong ewe dituas. Itu. Apa tangan yang ayo? No. Ayo le. Ayo le. Belah dalah yang ono. Yang ono. Yang ono. Sabar Mas. Sabar. Terah yo musibah terus. Wah! Mas Bayu di dalam. Ayo. Ayo tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya mana? Aku lak wis kondo to yu. Sing ati-ati yu. Bayu parah, Bayu parah. Lak tenan. Gandane kok eh. Kok gak kondisi to? Kakehan es monai. Wis. Eh, iki kok nyata ler. Nek gak kondusif jam 3 tak barni lho iki. Heeh. Sing kondusif aku mengi arep. Sing kondusif. Arep nampane iki wis gak teko. Dijarne kok parah. Eh, sik tak takon maneh. Dik rapi. Kamerane piye? Aman to? Oh, aman. Yo. Yo tak takoni dhisik kok eh. Yo ora iso. Tapi tripode coklat apa gak? Ora. Oke, aman. Oh iya aman. Kudune sing nggowo jangkrak-jangkrak kuwi nyawer. Yo, tapi kabel kok masih ceblok gak apa-apa aman, Bul. Sujono kok lepas ta. Jono. Tenang kok pikir mule. Ayo, Gir. Ah, iki wayahe kabel bijak sono. Hot. Pupu. Lho, pupu sih.
Oh iya. Lah kok gancrek kok anake ngono modele. Eh. Kok delondonge yo terus kuwi berarti wong. Oh lah enak sing diturun bae. Eh gejote benakno sik bilo jengat bilo jengat bilo. Ngene iki yo piye ampre kancane ben kondusi selamat ki piye ngono. Heh. Apa? Marai bapane kakang kerating daeng gitu. Kerating daeng. Bae isine duduk kerating daeng. Pi dibenakne sibul, dibenakne sibul. Bul dibenakne sibul. Jengat mi lebul. Lebih jengat mi kena mancep piye? Ora kena. Gak kena. Yo wis alon-alon ae. Ya alon-alon. Wis diganti ae. Oh. Ah. Om, ayo ger, persiapan cek, lo, oi, awas, lah, om, ayo le. Kalau semangga akan kakang kabel. Piye to, Bul? Jogetmu ganongan, ngapa kok ngono ki? Piye kok salahne ki lho? Modelmu lagi tanggapan pisan kancane kok dong pamung memak mbok. Ora ngonone, Bul. Gladi bersih. Eh, kok gladi bersih. Apa sing penutupan pamungkas. Closingan. Arep poso, arep riyoyo closingan. Berarti kemampuan ateng ngoba pe ditokne dina iki. Ya nek terima di closing yo ben disundul ateng dhewe to. Jare closingan. Ya closingan yo bersama to. Kok sik ngene lho, Bul. Eh, piye? Iku aku paham ujug-ujug. Iya, iya. Wis padha tuweke ya padha pintere. Ha, iya. Kowe anggepmu wis malik, Bul. Kingko lak gandang dikon malik ya ora malik. Wis kuwi to kok pangkah closingan. Pangkah ditandur. Dinu genduni. Lah pe kucing kok piye? Oh, saiki sing ora bang-bang kancamu ki ora nabot gawe blas lho. Dobel. Kowe entuk jek kono barangne nyapuk saiki lho. Model. Eh, Bul, rogo lagi. Sih to. Yo rogo ta panggahan. Lah kok tetep kancane iki gak nyambut dhek kono entuk jek dhewe. Oh iya. Kucing. Oh gak, karepe iki padha tuweke ning ngono ngakali ngono. Karepe iki ngono. Sampeyan lagi ro ibang kucing to? Iya, gumak. Iya. Lah, saiki aku lek info peh ibang bayarane jan sak ngunduk lah. Ya aku mung krungu ning mburi. Ah, sing penting poin maksudku. Bayaran apa? Semayan gak do isak no kok. Eh, bul. Kok aja mau buka teman-teman, Bul. Ki ngene, Ler. Ibah ki dina-dina ki butuh ya. Dina-dina ki aku untuk job. Piye? Wong telu gelem nyanyi ya? Gelem. Pokoke poin. Gelem ngomong anggur. Oke. Dilungkas tanggal piro ya? Enek job aku. Ning kene iki cedek Kedirian. Nah, apa jobe apa? Iki enek jobe Banteng. Tapi iki Bantengnya luar biasa, Bu. Bantengan maksudnya galak toh. Ada yang Banteng bareng banyak. Piye wani job apa? Oh, yo wi rong enek ya. Jajal yang beli orin. Wong ngono, biasanya pada umumnya iki Banteng galak eh biasa ya. Yo. Aku wis gak melok aku mundur. Lha kok wong ro kabeh bantengan ora galak malah lucu. Iya, nek pupuk biasa gak papaan bandeng, ora pantas bandeng dhek. Enek job kuwi lho, Bu. Ndek ngenane ngucing tak rewang iku bingung. Matane ki rong jam melilit terus ngene-ngene terus terima penontonnya guyu. Ah, aku bu edan, aku bu edan iki piye? Ya ya.
Wong wong nek jaranan iki pirang-pirang taun jenenge Ibah iki nek jaranan kan ya wis pirang-pirang taun. Iya. Ono joget kucingane jek leleng takok ateng. Teng lagi iki solae piye? Lho, lebih merah jaranan iki pirang-pirang taun kok takok iki sing aku bingung nek lek. Lah piye? Wayahe dadi iki lho. Heeh. Piye aku ning rogo gak tau dadi iki demite gelem mlebu apa ora? Rali tok. Bapane ning kono ndonga wange laku gaya kolek-kolek ngene. Heeh. Orang mlebu, Pak. Orang dadi-dadi. Orai. Terus apamu mlebune apa dadi terusan? Mas, lari sangkemu meneng wae pergi gak malik-malik iku. Ya kok sik aku sik nanggapi kok. Kok ditanggap dhewe ning guri kok. Tapi iki kondusif waktune sik duwowo sampe magrib iki. Lah iya, ayo nang malik sik. Nek ono. Ayo, Pak. Ah, pokoke nek kondusif tabarne magrib iki kok. Nek gak kondusif ya jam 3 wae cukup. Ayo, Pak. Ayo bu, segala nopo, ini kan gak malik-malik nih gue sampe segala. Ayo, malik, Pak. Sikat, Pak. Lah iya, masak gue ya mentolo kebah, Pak, bocah sama nukun malik-malik. Karena ini spesial penyanyi. Penyanyi, biasanya nyanyi ya, Pak. Nyanyi? Iya iya lah, mikir dikane sih. Bener ini malik, malik gak iso. Lati mau nyanyi dua lagu anyar. Iya kecil loh dia. Cekelan bu. Tutul dong warga gini bu. Ah, tapi kan nyanyi sama itu kangkung barang iya kenek. Lagu ini barang itu tukang kangkung barang iya kenek. Ah. Ya, lagu ini Jakarta Semarang. Jakarta itu plate B, nek Semarang plate H. Berarti lagu ini yo BH. Tong tong gentak tong tong seng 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 lebu. Lah nek gue cangkem e jan. Tong tong gentak tong tong ditak tak. Tong tak lo ditak tak tak. Langsung nyanyi. Ayo. Awet kang gonmu tak kendang di kendangi lawan. Wes lu tonton genak tonton seng mlebu. Tonton, tonton, tonton.
lho. Nek disol siji wis dimaklumi to. Tapi nek disole kabeh pitu kaya iso ngempet guyu, Bu. Ngono kuwi lho. Enek dalang ngombe kopi. Malah kok ketiban kondo. Tak kira babi iki jebule kok Mas Pariyono. Lha asline kok ngono kuwi to, Bu. Lha tak gajah sing dalang ngombe kopi wis lho, Bi. Piye iki? Alang ngombe kopi lah. Bocor dingin air air air. Munyo lah. Wes ayo teng dilanjut nyanyi nese yo. Heeh. Ayo pan. Hati-hati ger. Piye, piye, bul, piye, bul, piye, piye. Hah? Bayu. Apa bapane? Wah, mateni putri kabur becepot iki. Plini. Tamirin koyo jan. Oh, sing ati-ati, Ger. Es rasa kesusu. Yo. On. Alon-alon pokoke kelakon gremet-gremet watone selamat. Persiap ayo tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya mana? Rot galati. Ayo, ayo, ayo. Ya ngono. Ayo le. Wis ora usah gemeter. Alon-alon pokoknya kelakon geremet-geremet matone selamat bakal ngeliwet sego sing anget yo ngger hop hey ayo lo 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 ayo tepuk tangannya mana tepuk tangannya mana ho ha
Yono. Tebel nek duwe dulur, Bul. Sik kaiso? Heh? Sing ra lali gak aku e. Lah sapa? Ateng kok. Oh iya. Ayo sare kok ngono. Ah, saiki fotone saiki apa kok? Saiki. Oh, saiki ya wis ya, ya. Bareng pisan. Ah, iya no. Oke. Dibareng karo sapa? Yo karo biduan. Oh iya wis ya ngono. Iya, iya. Sepote Upin Ipin. Heh? Gak kok sidah. Upin Ipin ae. Heh? Yo wis gak sidah. Iya. Awal kafe aja. Salamualaikum Muhammad. Piye Mas Panjeng? Masyarakat desa Baye Kayen. Kayen Selatan. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada panjenengan yang hadir siang hari ini di Baye Kayan Kidul bersama Nyurogo Samboyo Putra. Muga-muga warga masyarakat kene piye Mas Panjang? Diberi rezeki, disehatkan dan dimudahkan segala urusan. Amin.
kurang penak piye sing petani muga-muga sing petani muga-muga piye Mas Anjing tandurane panenane akeh Bapak Kapolri piye Mas Anjing yo sarep nonyo kowe rene urung-urung aja wis. Terima kasih buat tim keamanan yang sudah hadir monggo siang hari ini Bapak monggo tunjuk STH ini Bul mboten enten kinjing wonten no STH kabupaten Bul STH khusus ini lah iya to minggu lek kok ngombe kuwi lek dadi malah mungkin walek jero mobil. Lah ngono lho. Baik. Loh, lek antenan. Piung, malah piro nang kene iki. Lek 100 meter. Ya. Ora to. Ya kon ngadeg ta. Iki aja imbonah iki legelon to. Mbok ditepungaken para biduan-biduan masa Allah. Mangku es wawan. Beta sedekat. Oh, ngomong. Kayae prei kok piye kok bolak-balik ndodak empane kok enak. Ketoke wayahe prei. Blakan jarah. Ndodak gak langsung ngene, Mbak. Mergo enek bantengi tangan iki genah pertama. Mak wiwing ketok. Mas Panjeng wis diucapno kabeh kanggo masyarakat Bayi to. Sampun. Heeh, didongake rezekine lancar. Sak wis nanggap jaranan Raga Samya Putra, rezekine lancar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sok ben iso nanggap Raga Samya rene meneh. Heeh. Iki terus piye Mas Panjeng jajal ditakoni. Lha iku wis kadung kemeton penyanyine ya nyanyi ae. Dinyanyi apa diedrek? Manut aku. Manut ya. Jajal sing artis sing anyar iki lho Mas. Sing topine Bayo kaya boneka Barbie ya. Aja sedakep ketemu maneh kok kaya ngene. Eh Dik, sik. Kirunge sampean kena apa iki? Kosong mangir. Oh iya. Oh, iki Jeng. Iki sing topian ibarat es no es susu lho. Es susu. Ibaratnya es susu mesti tak sedot karo tak kelamuti. Anggit kuwi mung tatur ini kene no banteng. Mbak no duduk. Bisa tak tahu apa nenek ndase weh. Awak ayo enek, tapi gak gawe sikil. Ane tau ndase. Pikirku banteng nih jenis sawi deh. Lah baik apa? Banteng, Hello Kitty wih loh. Duduk. Eh manusia hijau wih loh. Duduk lah wong iki nyukit botol mantap lho bra. Ya Allah dek, kok Pokemon. Kowe no tikus. Deluan toh. Itu menjeri gila. Biyu lah. Awak tikus, ndase kok cindil. Awak tikus dasar cindil, cilik nyenil. Mbok ngene nek. Wes rusak engko. Mbak. Ih, tra. Jare. Ditepangaken. Wes aja. Ana gumit nggih, nuwun sewu. Jenengan nek nyang mriki sareng lare-lare mawon nggih nek pedan motor dhewe sampean tiba suwek-suwek ngenten iki nggih. Nyanyi boga kok. Nami ini pun cinta. Neni Mas. Neni. Cici. Kukukukuk. Neni. Neni kukukuk. Neni kukukuk. Neni kukukukuk. Neni. Bob. Eli. Eli. Oh ini Eli dah. Ganti toh jenenge. Neni ya. Neni cinta.